Maruta saking godha sang kuru-kuru yen tanamu tusa sang Sri. Lho. Sakjroning aku Bandayuda. Tak nggo ngeningake cipta kok dadi aku krungu swara. Swatama mati, Swatama mati. Apa pancen bener nek Swatama ki temekaning pati? Mongko aku ora ngerti nek Pancakara ora ngerti nek Bandayuda apa mati. Sapa sing mateni? Ora pati Dugamana. Coba tak takon dhisik karo anak-anakku para Pandhawa. Apa guru? Eneng apa? Yah. Aja kurang pamengku ya, Ngger. Coba leren dhisik nggone peperangan. Pun bapa mung bakal nresihake enenge pawarta swara pating brengok. Swatama mati, Swatama mati. Ora. Jare sing mati kuwi sapa? Swatama. Swatama? Iya. Sing mateni sapa? Sing mateni aku. Aku ora ngandel aku. Aku ora percaya. Nadyan iki ana jroning peperangan. Sak ngertiku kowe kuwi ora kejem ora mentalan. Aku ora ngandel. Ora takon karo kowe. Janaka pangabekti kula katur bapa. Ya pangabekti tak tampa. Juna wonten dawuh. Pun bapa kepengin bakal mundhut riksa. Aku krungu kabar pawarta pating brengok kaya ngene kok ora kepenak temerasaku. Swatama mati, Swatama mati iki janjane sing mati iki sapa Janaka sak ngertimu? Bapa ingkang pejah menika pun Swatama. Swatama? Inggih Bapa. Sing mateni ingkang mejahi Kang Mas Werkudara. Setunggale mau iki. Matur nggih anak Prabu. Bapa Durna pangabekti kula konjuka Bapa. Inggih, Ngger, kula tampi. Wonten wigatos menapa Bapa? Inggih. Pun Bapa badhe miterang. Kula mireng surak mawurahan. Surak-surak Swatama mati, Swatama mati. Mboten janipun ingkang leres. Menika ingkang pejah sinten to nggih? Bapa ingkang pejah menika pun Swatama. Ingkang pejah Swatama. Inggih Bapa. Ingkang mejahi kadang kula pun Werkudara. Wah, lho. Blekudung manyar-manyar. Lelakon kok kaya ngene gek kepiye? Bapa. Kenging menapa benaripun Bapa Durna kok muwun? Apa panjenengan nangisi? Sedanipun Yayi Swatama. Mboten nggih. Kula mboten nangisipun Swatama, Swatama jek urip. Swatama jek urip. Lah kenging menapa panjenenganipun Bapa Durna kok muwun? Sing kula tangisi niku sampeyan. Sampeyan Ratu Suci kok gelem goroh. Aduh nggih. Eman-eman. Mula ta jagat iki ora tentrem. Jalaran akeh wong semuci suci. Eman-eman ta nggih. Menawi sampun undi Puspaka Jamus Jimat Kalimasada. Getihe we
putih ora cobi. Lah kok namung panjenengan trimah Dora golek kamenangan sing ora sepi ruwajine kok ngorbanke jati diri. Menapa mboten eman-eman to, Ngger? Kula ngeman dhumateng Paduka anak Prabu Puntadewa. Wong suci gelem ngapusi. Jemeno iki. Yo Pendhita Durna. Kowe melu maju ning paprangan parep nusul karo bapakmu ngono apa piye? Aku mung arep nyambung ucapmu mau. Kowe aja banget-banget ndewak-ndewake karo Kakang Puntadewa. Mbok anggap kae ratu suci getihe putih. Aja mbok dewak-dewake. Kowe ora eling, Kakang Puntadewa kae yo menungso. Padha karo aku, padha karo kowe kedunungan luput, lali, apes, murka sak piturute. Aja ngantepake karo Kakang Puntadewa mbok anggap getihe putih. Arep getihe abang apa putih apa ijo ku ya menungso kedunungan lali luput apes mau. Saiki aku genti tekon karo kowe Durna. Kowe dadi pendhita, kowe mulang muruk karo para Pandhawa. Pandhawa dadi muridmu, Kurawa dadi muridmu. Kuwi tok mulang piye? Mulang aku kabeh ngelmu, tak paringake kabeh Pandhawa karo Kurawa. Ngelmuku tak tumplak kabeh. Ngelmuku kuwi becik. Aku ora maido perkara ngelmune apik apa elek, ning caramu. Caramu piye? Kowe tok mulang Pandhawa, Kurawa mulang ngelmu. Nek ngelmune tok apik, ning budale kuwi arep mulang ngelmu kuwi kowe ngemu rasa pamrih. Ayo, aja kriyap-kriyip kowe. Kowe mulang Pandhawa, Kurawa mbok pinterke ing reh. To sing balung uleting kulit. Paribasan tinatah mendat jinara menter. Engko nek wis dadi wong sekti, bakal mbok gunake mbok bedah negaraku Pancala. Ya ora? Ayo. Rikala semono negaraku bedah. Nganti kowe entuk bumi Sukalima ki rak saka pokalmu. Kowe nabok nyilih tangan. Bratasena karo Permadi mbok kenyang negara Pancala. Pasrah pati urip karo Kanjeng Rama. Wong beteke mbok kongkon mbok perintah. Wedi karo gurune. Atimu ora resik to. Ngelmumu apik. Kabeh becik ning caramu. Tok nandur ngelmu, atimu ya ora resik. Jalaran ngemu pamrih. Mula dadi ning lelakon kaya mengkene iki Durna kowe kudu sumurup. Yen Pandhawa Kurawa dadi peperangan kaya ngene iki ibarate wong nandur kowe melu nandur. Kowe ya kudu melu ngunduh. Ya, ya. Aku ya melu ngunduh. Lara kepenak tak sanggane. Ora-orane entuk Pendhita Durna bakal mundur jangkah. Aku ora nrimakake sedane Kanjeng Rama. Ayo. Bapakku gugur ana madyan ing palagan. Anake pisan terus to jemeno belaan. Ayo nek pancen ora nusul bapakmu, tak susul kele. Ayo.
Wis datan monggo puliya tresna jemena nandhiki kridhanira Sang Begawan Durna. Datan paja-paja nyameni ing mangke Sang Tresna jemena wis kaidak kailes dening Sang Begawan Durna dados saged tebah pocap jroning Pancakara rikala semana ana cahya ingkang sumunar saking Dirgantara cahyanira Sang Sukma Nglembara putra seswanira Sang Begawan Durna Narendra Paranggelung sawargi Prabu Palgunadi ya Bambang Ekalaya ingkang aus badan sukma ciptaning galih nedya nderekaken kondurira bapa guru mring loka bapa. Sirat pasewakan Jonayo Bapak Peremban jimat sesembanden kula mangke prateng delahan saking petang kula Bapak Guru mboten badhe supe dumateng kula Bapak kula putra siswa paduka kula sawargi Narendra Paranggelung kula pun Palgunadi nggih Ekalaya malah dalah ya Ger Palgunadi pun bapa ora bakal panggring ora lali kawet jeneng sira kulup inggih bapa rikala semanten kula sampun nampi sasmitaning Bathara menawi dinten menika sampun dumugi kala mangsanipun kula kedah nderekaken konduripun Bapa Durna dumateng loka bapa kan mboten wonten ceceking manah kula mboten paja-paja kula badhe nagih janji dumateng paduka menapa malih badhe malih sedanipun dumateng Bapa Durna babar pisan mboten estining manah kula Bapa kula kepengin sanget nderekaken pundhuripun Bapa Peremban Begawan Durna minggah ing loka baka sesarengan kaliyan ingkang putrapun Palgunadi. Wala dalah anakku nger anakku Palgunadi ya. Pun Bapa ora bakal selak mbok menawa semeka kala mangsane pun Bapa kudu netepi janji rikala semana. Ya. Entenono Palgunadi. Entenono. Pun Bapa bakal ngrampungake jejiban luwih dhisik. Riwutnya Sang Begawan Durna priksa Sukmanura ingkang putra siswa Narendra Paranggelung Prabu Palgunadi bebasan lan kekuatane kaya den lolosi bayu kekiyatane kraos Sang Tresna jemena kalamunta Sang Begawan Durna kaya wis kendho denira nindakaken jejiban jumeneng dados senopati saya kendho saya nglokro saksana dene mangke Tresna jemena sigra ngetok kekiyatan ingkang pungkasan rekatak sigra ngunus curiga Sang Begawan Durna kinipataken ketaman pusaka ligan curiganira anggih Raden Tresna jemena pejah kapisanan Begawan Durna.
Amuk Suramrata Jayamrata. Ora kelakon teking pati derajat apa. Nadyan to wis temekaning pati. Urung lega rasane atiku yen tak kudu bisa nugel gulumu nganggo bal-balan sirahmu. Rasane atiku. Durna wong ala gedhoham. Iki tibaning piwalesku sedane Kanjeng Rama Prabu Drupada. Kelakon aku antuk jatining pemarem. Yen aku wis bisa nganggo bal-balan sirahe Pendhita Durna. Jumena anak ratu tandangmu kaya wong uraan. Cetha yen to wis mungsuhe mati. Tur mungsuhe iki pendhita dadi nggo dolanan. Wah, tiga janggane ku bal-balan mestakane. Wah, tur Jumena pancen bajingan kae. Aku ora trimo. Ora trimo karo sapa Dresta Jumena. Sababe wah, apa dono genah wis gugur. Keneng apa dadi tigas. Janggane nggo bal-balan mestakane aku ora trimo ora mentala rasaku. Wah, Dresta tak jur-jur dhewe. Lho kusik to. Nyanyi. Kabeh kuwi mau ngunduh poing pakarti karma kang sinandhang. Begawan Durna duwene lelakon kaya mengkono kuwi. Kuwi ya pancen kudu mengkono kodrate. Kuwi ya saka tandurane Begawan Durna dhewe. Dadi terus Jumena kaya mengkono kuwi kaya dudu karepe dhewe. Kaya ana sing bujuki kaya ana sing ngakon. Upama mbok takonana terus Jumena mesti ora ngrumangsani. Lan maneh kowe iki kon perang ora gelem diwakili. Wong liya muring-muring, wong kok ngewohke. Mbok ya wis dipupus marang papesaning Gusti. Pancen kudu semono. Gugure gurumu Begawan Durna. Kakang Badranaya. Kula jinuwun. Sawetara wis ora do enteng jejibahane para Pandhawa. Enteng pripun?
Sing menan karepe enteng niku pripun? Nyatane saya suda kekuataning Kurawa, kekuataning Astina. Niku rak rumangsa sampeyan. Pandhawa niku ibarate wong gegawa ora saya enteng saya abot. Ingkang ngawrat menika dumawah wonten wingking. Milanipun para Pandhawa wis ora kena derdah madyaning rowang. Aja padu ana madyaning kulawarga. Menika mangke badhe ngirangi kegiatan ngirangi kapitadosan kangge nggayuh saklajengipun. Ngono ya Kakang Semar. Inggih. Monggo menika para Pandhawa kedah dipun antepaken anggenipun ngeningaken cipta nyuwun pitedah saking Gusti ingkang ngakarya jagat. Mugi-mugi tembenipun menika saged ngrampungaken jejibahan kanthi tatas tuntas sirna memalaning jagat kantun mangke karahayon lan katentreman.